Mbah Syarif Hasan Mustafa Pecalungan khususun wabil khusus Mbah Tanutirto Pecalungan khususun Mbah Wonosalam Pecalungan khususun wabil khusus Mbah Cokrowongso Pecalungan khususun wabil khusus Mbah Depok Pecalungan Syaibul Barokah Sel Karomah Sel Fadilah Barokatan fid dunya wal akhirah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan Sultan Aulia Syahadul Qadir Jilani Radhiyallahu khususan wabil khusus Kiai Sopowangi khususan wabil khusus Mbah Wali Agung Mangunsari Sopowangi khususan Mbah Prawo Banyu khususan wabil khusus Raden Haji Winangun bin Mbah Mangun Tempuran khususan wabil khusus Mbah Sutogulo Blumbon khususon wabil khusus Mbah Lumbu Blumbon khususon wabil khusus Mbah Yesyair Blumbon khususon wabil khusus Raden Cokronegoro Limpung khususon wabil khusus Mbah Ibrahim Sam'an bin Mbah Syaritin Bubutan khususon wabil khusus Mbah Mbah Husain Ilyas khususon wabil khusus Mbah Mertoyudo khususon wabil khusus Mbah Sulaiman khususon wabil khusus Mbah Hasan Tumali Cempaka Kuning khususon wabil khusus Mbah Walari Pekalongan khususon wabil khusus Mbah Suparman bin Mbah Marso Wijoyo khususon wabil khusus Raden Sumantri Mbah Gunawan Wibisono khususon wabil khusus Mbah Abi Mansur khususon wabil khusus Mbah Jumeri Sarkun Syaibul Barokah Sel Karomah Sel Fadilah Barokatan fid dunya wal akhirah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sultan Aulia Syahadul Qadir Jilani dan khususon wabil khusus Ki Ageng Cempaluk Kesesi khususon wabil khusus Temenggung Pawreksa khususon wabil khusus Mbah Penunggul Projo khususon wabil khusus mau kesebut tiambak para aulia para sesepuh sing pernah panjenengan siarahi. Khususon wabil khusus para aulia ana ing tlatah Kabupaten Batang Syaibul Barokah Syaibul Karomah Sel Fadilah Barokatan fid dunya wal akhirah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sultan Aulia Syahadul Qadir Jilani Radhiyallahu khususon wabil khusus Syekh Nawawi Al-Bantani khususon wabil khusus Kiai Muhammad Anwar Batang khususon wabil khusus Wabil Karim Kaliwung khususon wabil khusus Mbah Soleh Darat Semarang khususon wabil khusus Mbah Holil Manggalan Madura khususon wabil khusus Kiai Hasyim Asy'ari Jombang khususon wabil khusus Mbah Wabah Jombang khususon wabil khusus IR Soekarno Blitar khususon wabil khusus Jenderal Sudirman
khususan wabil khusus Ki Haji Ahmad Dahlan, khususan wabil khusus Jenderal Ahmad Yani, khususan wabil khusus para pahlawan bangsa Indonesia. Syaibul Barakah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu khususan wabil khusus monggo sebut piyambak keluarganipun sebut sedo. Bismillahirrahmanirrahim. Khususan wabil khusus muslimin wal manat lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي
hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله آمين يا الله آمين يا الله يا رب العالمين آمين يا الله آمين يا الله آمين يا الله يا رب العالمين آمين يا الله آمين يا الله آمين يا الله يا رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم
Amin amin amin. Amin. Allahumma Salli salatan kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin al-ladzi ta'ala bil qadu wa tanfariju bil qurabu wa tubala bil hawaiju wa tunnalu bil raqaibu wa husnul wa yutaqqamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi min kulli lam'atin wa nafasin bi adatin kulli ma'lumilah. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin al-ladzi ta'ala bil qadu wa tanfariju bil qurabu wa tubala bil hawaiju wa tunnalu bil raqaibu wa husnul hawatimi wa yutaqqamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi adatin kulli ma'lumilah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin al-ladzi ta'ala bil qadu wa tanfariju bil qurabu wa tubala bil hawaiju wa tunnalu bil raqaibu wa husnul hawatimi wa yutaqqamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi min kulli lamhatin wa nafasin bi adatin kulli ma'lumilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun matur kasuwun muga-muga lewat wasilah para stafe Gusti Allah, para nabi, para malaikat lan para aulia, kita semuanya muga-muga nure Gusti Allah ki mudhun ning bumi. Amin amin amin. Dewasai
lan muga-muga kita sedaya diberikan keramat masing-masing sesuai dengan bidangnya. Lah niki napa mangke ya muga-muga ning Suluk Kayu Langit iki nanti mohon kepada Kang Catur, Kang Kiai ngenjang malih dados materi ngenjang malih gantosan Ustadz Bidin, Ustadz Rohman, Kiai Dasori, mangke gantosan teng Suluk Pundi mangke gantosan sing ngisi materi ini. Dados men bisa saling selang-seling, dados sebagai sinau bareng, ngaji bareng, menjadikan kita cerdas bersama. Nek bahasa slogannya kan saling asa-asa dan asuh dan menjadi cerdas bersama, pintar bersama. Mungkin saking kawula nek wonten kelintahan punya kula matur ing Singapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mempertemukan kita pada malam hari ini. Enggak kaping kalih selawat serta salam tetap terjuahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ing dalu menika kita sedaya saged ditemokaken teng giyonipun Kang Tony. Pada malam hari ini saya sebagai pembawa acara akan menyampaikan susunan acara. Yang pertama nggih tiga sampun wau kalih sholawat nayah. Yang kaping kalih sambutan saking perwakilan Suluk Kayu Langit nggih menika Kang Tony. Nggih acara kaping 3 maidah saking Mbah Yai Pak ingkang berjudul Hukum Zahir lan Hukum Batin. Marilah kita buka acara malam hari ini dengan bacaan Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang acara selanjutnya nggih menika sambutan saking perwakilan Suluk Kayu Langit nggih menika Kang Tony monggo. Kula persilahaken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berkumpul bermajlis dengan mengulis selawat kepada Allah sanjungan kepada Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami sebagai sahabat itu di Amin. Jangan makan di pulau ya. Akhirnya. Alhamdulillah orang. Alhamdulillah. Kan seperti ini kan ya. Tapi ya ini. Walaupun
Oke, lanjut acara selanjutnya lain-lain. Monggo sing badhe ngeses rumiyin tahu mau udah. Aduh. Wala kata-kata. Terus kali kok. Biasa apa-apa. ID-nya lah. Orang masalah macam soalnya itu mah gue ya kok untuk kalau orang terus dia letak terus kita bola bila mereka tahu lagi digoreng biasanya pasakannya kan makai kalau lagi goreng hangat terima kasih untuk acara lain-lainnya ditunda dahulu. Untuk acara selanjutnya nggih mangga kata Mbah Yai Faizin ingkang bertema hukum zahir lan hukum batin. Monggo waktu lan tempat kula persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi tatahayyara tuna idramul hilal wal qadiru wa tanhasu wa ba'du surati anwar wa salamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan saripun boros pagi kesepakatan pun dari Polres, dari Solo, yang Tony Sahibwardi, Iskanten perwakilan dari beberapa Solo, tentang dari alhamdulillah sakit raus Iskanten, Kang Najib WA persiapan setupon banyak pertanyaan belum teman-teman. Kang Najib WA Kang Mukti tasik fokus untuk malam minggu. Karena memang slogan kita ya loro tabuki, papat tabuki, limo tabuki. Ngawal mau kita serangan kausakan puja-puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Yang mana irodahnya pada malam hari ini bisa mempertemukan kita dalam suluk kayu langit. Semoga kita apa yang tadi kita mulai semuanya bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salam senantiasa katurkan datang asalipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana kita nanti syafaatnya kelak di yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Tiga kalinya yang mana kemarin malam Selasa Wage Solo teng Nurul Hidayat Semarang di Mosleh dawahaken tentang sak lare dan maos kitab Mbah Soleh Garap Semarang. Alhamdulillah kitab mau dirujuk ketemu. Aslinya yang kepikiran wae. Ya memang bahasa kepikiran seperti seperti make ibadah so kita pun ngapi Mosleh samangke kita sareng-sareng kita kaji ora ketang sak lare ora ketang lare. Monggo. Apa? Monggo. Kalau sumangga akan masuk ya sampai itu. Langsungipun
Makanya ora ketang selarik, ora ketang tulung larik kita kaji sareng-sareng. Sedaya rerawuhan ingkang kula hormati, wonten suwijining dawuh niku mboten dawuh malih. Tawasulan niku ngajeng full 4 jam, 5 jam, 6 jam. Wonten sing jenenge tawasul kubro niku 4 jam. Nek sing macam Mbah Toha ya 6 jam, nek catur bisa 9 jam. Guru tawasul saking Sorban Wali Mbah Soleh Brebes. Tanjung Brebes. Lo nyatet niku 7 bulan. Aduh. Jadi ada rahasia tersendiri dalam tawasul itu tadi. Salah satu kiai sing sering menunjukkan khasiat tawasul di antaranya sing esih sugeng Mbah Dimyati Rois Kalimungu. Mbah Dimyati ku sering langsung cetuk kalih santrine, kowe jarang tawasul oleh nyong. Kowe jarang tawasul nyong. Di antaranya para masyayikh kita, para ulama-ulama kita sing sering cetuk bab tawasul niku panjenenganipun Mbah Dimyati Rois Kalimungu. Sing pun sedo Mbah Idris Marzuki. Kula jaman derek maksum paling wedi nek karo Mbah Idris paling wedi. Paling wedi kali Mbah Idris. Mbah Idris itu juga sering melihatkan cetukan-cetukan bab tawasul. Rugi ini kutil, tawasul setahun pintu. Memang kenyataannya si santri itu tawasul lebih kate. Di antaranya sing tasih sugeng yaitu Mbah Dimyati Rois kali. Dahsyatnya tawasul itu mau. Ya, terkadang kita karena kadang awake dhewe itu awak awam yo santai-santai ini berjuang wis bisa. Ya minimal bakda waktu sing biasa tau ziarahi yang supah pun ketinggalan bakdane salat fardu utawa disebut pungkasan tutupan maghrib kalih subuh minggunane Jumat lapanane niku nek kangge kepribadian. Makanya selalu tawasul itu mempunyai rahasia yang sangat benar, sangat besar sekali. La hadrati la ruhi la hadrati itu sangat. Bahasane wong kuwi mau kaya dene sinyal. Iku awak. Kaping kalihipun wonten sawijining riwayat Mbah Holil niku kan duwe murid kathah. Ning sawijining wekdal niku muridi memang Mbah Holil niku memang nek kalih murid-murid niku unik. Ana sing teko cari macan, ana sing teko disiapi kurungan, ana sing mulih dipahi gedang, ana sing kon mulih dipahi ali-ali, ana sing mulih dipahi kitab yaiku Mbah Hasim karo Mbah Dahlan, Mbah Ahmad. Seharusnya Mbah Hasim kan dinai apa pusaka apa. Tapi Mbah Hasim Asy'ari kali Mbah Ahmad Dahlan dipahi kitab karo Mbah Holil sing nantinya berdirilah Nahdlatul Ulama karo Muhammad. Sing dinai ali-ali nang Rejoso Mbah Romli. Sing akhirnya di timur Sitorekoh Qadiriyah wa Naqsaban ilah nang Jawa Timur. Sing dinai gedang, sing dinai akik iku Pak Dene Bu Caknon. Sing dinai akik ku Pak Dene Caknon, sing dinai gedang iku Mbah Tamim. Romli, Mbah Tamim sing awal niki. Yang awal pendiri Pondok Pesantren Rejoso. Yang jadi pertanyaan saya, kenapa Mbah Hasim karo Mbah Dahlan diberi kitab yang sama-sama kitab? Itulah kunci ning tanah Jawa itu dua tokoh itu tadi, Mbah Hasim karo Mbah Dahlan. Saneponane cincin yo kathah. Mriki kathah sing maayahan. Makanya seperti juga Mbah Soleh Darat ketika bimbing Mbah Dahlan kali Mbah Hasim, bimbingnya itu memang khusus karena sudah tahu nantinya kedua tokoh ini yang akan gawe antenge tanah Jawa. Ini kisah-kisah wingi. Kisah-kisah sing awal zamane para wali songo iku ana sing tukang gawe jalan. Zaman kepi jalan ya. Gawe loro iwak. Jolo iku mau sing gawe Syekh Subakir. Subakir iku tukang gawe di Jolo. Tapi pertanyaannya kenapa sing Jolo Kanjeng Sunan Kalijogo kok ora nahake Sunan Gunung Jati, ora dinahake Sunan Bonang, ora dinahake Sunan Derajat. Jolo iku mau dinahake Sunan Kalijogo, jebul Sunan Kalijogo iku sing kon jalan.
Kudune kan kenapa ora dinakake Kanjeng Sunan Gunung Jati ya sing dadi raja juga. Kenapa Syekh Subakir didonake kalih Sunan Kalijogo? Itulah sing jenenge wong Jawa tinggal Jawa. Bukan karena kesaktian Kanjeng Sunan Kalijogo sing memang dahsyat. Bukan karena kita berbahasa awake dhewe sing kita dadi pertanyaane ada apa? Kok Kanjeng Syekh Subakir jalane iku mau dipake dateng Kanjeng Sunan Kalijogo. Memang Sunan Kalijogo iki dadi nek bahasane mripat iku kok nganggo weruh sing ketara. Ati iso kena nembus sesuatu sing jari sing ora ketara. Tapi Kanjeng Sunan Kalijogo iku bisa nglewati jalan sing ora lewat mata, ora lewat ati. Wis alam. Mula penyeimbang ning tanah Jawa iki mau diambil oleh Kanjeng Sunan Kalijogo. Nah, pada malam hari ini kita sampai pada tema ada hukum zahir, ada hukum batin. Nek hukum zahir jelas. Oh iki arak haram. Oh iki apem haram. Oh iki lotekan seret judi bahasan. Nek dolanan ala nyong Kang Catur sih ya ora dosa. Ingin melek, hiburan dan lain sebagainya. Mau limo itu jelas hukum zahir. Ketara. Lah hukum-hukum batin kalau mau termasuk yaiku hukum-hukum sing berkaitan kalian lakune ati. Kula wae lho ki mesti ngaji pegonan kala-kala diwaos tabaruk kali Mbah Saleh Darat Semarang. Kula niku dereng nate nemoni kitab Mbah Saleh iku pasul-pasul selama iki dereng nemoni mesti pegonan sedanten. Nek kitab munjiat Mbah Saleh Darat Semarang iki mau diambil dari intisari nih kitab Ihya Ulumuddin. Pegon sedanten. Jadi nek ora tau mondok ki yo iso maca karena iki pegon. Kita pegon Mbah Saleh niku termasuk bagi saya itu termasuk gerbangnya yo Arab yo Jawa. Kitab-kitab beliau itu pegonan sedanten. Cuma kula mboten terbiasa pegon niku nek ndres rada lolok. Biasa maos kuningan niku ketika maos pegon ada ana bahasane ana rada angel, malah angel lek pegonan. Tapi cara Mbah Saleh niku mau biyen gampangake wong awam supayane wong awam iku bahasa wong sing ngerti sing iso maca-maca iku men gampang. Dan yang bab-bab awal Mbah Saleh ning kitab munjiat iki mau iku membuka kelawan babakan ati. Nek hukum zahir kan kula terangke jelas. Iki tai karena tai ketara. Iku mbelek. Mbelek aja nempel sarung orang wis salat ora sah dan lain sebagainya iki arak dan lain sebagainya. Lah nek kitab Mbah Saleh Darat bismillahirrahmanirrahim wallahu a'lam utawi sifat kolab. Mbah Saleh tidak memakai sifat kolbun. Tulisane Mbah Darat utawi sifate kolab iku patang perkara. Kolab iku maknane ati sing bolak-balik. Nek kolbun iku sing anteng, nek awak dhewe nyatane iki kolab iku maknane bolak-balik luhure sregep asare kendul. Mahribe kiyeng nyatane jamahe akeh cawake yo akeh kiyeng. Kuwi saiki kiyeng sapa wis kendul. Itu jenenge dipun bahasake dening ulama kolab. Kolab itu maknane isih yo munggah mudhun munggah. Mula natuma ya muqallibal qulub sabdid qalbi ala. Lah wong mukalab mongko utawi agung-agunge panggonan. Jadi Mbah Saleh Darat sing awal niku nerange babagan ati iku mau apa? Ati iku mau siji panggonan sing panggonan iku mau ana lawan. Lah kula kalih sampean kabeh kon njaga lawange ati niku kula kalih sampean kabeh. Jadi wong mukalab mongko utawi agung-agunge panggonan manjinge setan maring ati iku 11. Jadi termasuk sing kedah dijaga kula kalih sampean kabeh ati iku mau lawange ati sing kanggo mlebune setan. Ati ana lawange kok ya hotel bae Kang, mulane di rumah ati itu kaji sare. Payu kos-kosan wae. Karena pemikiran kita itu ya otak kita pakai tapi
harus disertai dengan itu. Mula Mbah Yai Saleh Darat Semarang ngelingake dhateng kula kalih sampeyan kabeh dhewek menungso iku ana ati, dhewek iku kon njaga sing jenenge lawange. Lah setan iki iso mlebu lewat lawang iku mau mulane kula kalih sampeyan kabeh diperintah kon njaga lawang. Lah lawang setan iku mlebu lewat kepriye? Sing pertama kang dingin iku hodop lan syahwat, jengkelan karo syahwat. Tegese bendulan muring-muring. Jadi setan kuwi arep gampang mlebu maring awake dhewek lewat lawange ati yen dhewek iku ora iso njaga sing jenenge syahwat, sing jenenge hodop, sing jenenge jengkelan karo muring lan sing dijenenge iku syahwat. Mongko tetkalane muring-muring menungso mongko ruwe setan iku ing dalem atinira. Lan matane setan iku ing dalem matanira lan sekabehane anggotanira iku setan kabeh. Ketika kula kalih sampean kabeh gagal menjaga salah satu pintunya hati, dhewek kok ora iso njaga sing jenenge jengkelan, ora iso njaga sing jenenge syahwat, setan akan masuk ke dalam hati kita dan seluruh tubuh kita menjadi setan. Itu wasiate Mbah Yai Saleh Darat Semarang. Lu kudu dipaleti temenan nek ngaji kitab pegonan iki mau. Lah dengan syahwat, bahasane syahwat iku mau bagaimana kula kalih sampean kabeh. Nek ora di syahwat ya malaikat lah. Malaikat. Sing ora di syahwat malaikat. Sing sepindah kula kalih sampean kabeh iku njaga ati iku ana lawang dhewek kon njaga lawang. Ternyata setan itu bisa masuk lewat pertama yaitu dalan hodop kalih dalan muring dalan hodop kalih dalan syahwat. Itu Masya Allah. Itu wasiat awal saking keterangan yang Mbah Yai Saleh Darat. Itu hukum batin. Nah terus kepriye carane ketika kula kalih sampean kabeh wis gampang do ngelih lah. Do ngelih kepriye carane iki mangan yo men ora kakean setan sing mlebu, iki dong lagi ana enak-enak kepriye carane dhewek menyikapi yo wong mangan wis biasa mangan enak-enak kaya ngae duren yo tanggane telung omah mesti mampu dan lain sebagainya. Oh sate yo koyo ngono kae nek lara ukune yo jekel ora gelem mangan sate. Yo bahasane koyo ngono kae. Ya seperti juga hodop. Kepriye carane dhewek kuwi njaga hodop sebisa mungkin ya kena mau istighfar kata Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara pintu yang pertama yaitu pintu marah-marah sing ning awake dhewek lan pintu syahwat iku sing kedah dipun. Lan lawange kapindhone iku hasud lan haros tegese drengki lan lobo. Iki sing nomor lorone lan lawang kaping pindhone iku hasud. Bagaimana ati iki mau ora kena weruh karena sih ora tekan gak kulkas mati. Ora kena anak SS nggawa kulkas dan kursine kang apit contohnya kang apit ngirim dan lain sebagainya. Ketika dhewek ora bisa menguasai rasa ning jero atine kula kalih sampean kabeh, ati iku mau wis dilebuni dening setan. Berarti saawak sekudur iku dadi hasud kabeh, saawak sekudur iku dadi kaya dene setan. Mongko ana rusake anak Adam iku sebab drengki lan loba maring suwiji. Mbah Yai Saleh dawuhake malih rusake anak Adam kabeh iku mau sebab iri, dengki dan lain sebagainya. Kang ora kelawan idine syarah. Nomor telune lawang kaping telune iku sabun tegese kabak wetenge saking pepanganan lan senajan sing halal. Nah, iki sing paling sering. Termasuk lawang sing kudu dijaga yaiku weteng sing nek kaya kula kebutuhan nek jam 3 madang iku kebutuhan kang resono balane kaya kula tenang mau. Tapi ketika kula kalih sampean kabeh ora bisa menguasai syahwate manganan. Sing dimaksud dening Mbah Yai Saleh niku sabaun niku dimaknakake weteng sing wareg. Wis ngalami kabeh kaya ngapa nek weteng wareg iku mau arep tangi awang-awangan dan lain sebagainya. Walaupun sing dipangan iku perkara halal dhewek tidak dipun ngati-ati maame yo. Walaupun maame bismillah wonten ing tengah-tengah pikiran kita berubah, mulane ngati-ati pen awal. Ketika iki panganan kita diniati niku kangge buat ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Krana setuhune warak iku dadi nangekaken ing syahwat lan syahwat iku agamane setan. Syahwat iku ora kemudu kados niki tok Kang Acong. Makna syahwat itu bermakna luas.
Iki makna bahasa makna syahwat iku ora kok urip sing gol bojone terus urip tok niku mboten. Iki sing ampun nikah. Syahwat itu bermakna luas sekali. Dan ketika wong wis kalah kalau syahwat madang disit wae pisanane kok keri jebul tangi setengah bolu kalah selesai. Madang disit wae lah arep mari ngorok tangi lebar bisa. Nah, di antara yang semua yang berbentuk teng mriku kok sing berbahasa ngenyangake weteng dhewek kedah diingati. Wonten ngulien tak 5 piring to dan sebagainya. Kalau memang itu ada kebutuhan, sing penting dhewek bisa mengontrol sesuatu sing arep dipun pangan dhewek. Sing namane lan lawang ngatine kaping 4 iku hubbut tazayun. Tegese demen paes-paesan. Nah, di antara sing kedah kita jaga yaiku dong awake dhewek iku seneng karo paes-paes itu dunya. Pakaian, kemewahan mobil. Mula kabeh iku diniati kebutuhan. Wah, kalih Kang Catur, Kang Catur jare di mobil angkut barang kalih Kang Acong. Mula kalih Kang Muin duwene lagi loro berarti kebutuhan atas rode loro. Ana sing unik es duwe mobil nah akeh mara tua, nek Kang Toha iku unik malih belum. Kurung foto. Lah iku. Nah, makanya dalam iki napa keterangan-keterangan yang kitab Munjiat Mbah Soleh dingati-ati sing arane hubbut tazayun. Terus sak liyane malih sing manjingi setan ing dalam ati lan nuli ngentik setan ing dalam ati lan nuli netes mongko nuli ora kingsir setan ngajak mes-mesi omahe lan jembaraken temboke lan nuli ngajak mes-mesi kelawan sandangane lan nuli tunggangane lan nuli narik-narik pira-pira kesenangane dunya. Sing penting diniati siji kanggo ibadah. Kula sing paling kepenak kula ora duwe pajir ora pakai pajir. Ora duwe mobil mewah kerep numpak mobil mewah. Tapi ketika ning kono ana setitik sesuatu kapan yang duwe kaya ngene gugur. Mulane kita punya hati-hati di antarane lawange ati sing kita dipun jaga men ora dileboni datang setan itu hubbut tazayun seneng datang pepaes-paes itu. Nah terus lan lawange kaping 6 iku darohim wadananiro. Iki bahasane Mbah Solan iki. Lan lawang kaping 6 iku daroham iku dirham. Wis duit lah bahasane ngono bae. Lho ketika duit digawe iku sing ngampung pertama iku sehat. Lah memang enak duit iku memang enak walaupun rupane kertas. Wong ketika ning alam donya ana pertama duit mau langsung dikecep kan ning setan sing bakalan sesat kabeh iku men. Termasuknya kita kedah dipun ngati-ati. Ya sapa sing ora butuh duit yo Kang Catur. Iki ana sing mangkat isuk duli sore kala-kala ngomong anak lanang ya mau. Iku kan duit. Kaya ngopo dhewekku sing duit lah iki kepriye Kang men kita tidak terjerumus dengan duit. Bismillahirrahmanirrahim jam setengah 7 metu saka omah. Bismillahirrahmanirrahim. Loro napa kanggo anak selesai mulia apa? Karena ketika niat awal dhewek kok ora belajar ngapiki niat walaupun sedina kerjane kadang kita cok durung bener 2 hari nek cok kono bener durung dereng mesti 3 hari nek Gusti Allah ngenai hidayah. Nek cara kula kerjane durung anane kaya ngene semete ya bismillah terus wae ya bismillah. Sampe bisa kok pacet. Nah arep setengah 7 mangkat saka omah kula ya tetep ini Kang rutin mayai kerja. Kulo ya jam 7 mayai kerja. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ngomong anak lillahi ta'ala. Tinggal ngombai numpak pajero. Ya seperti yang saya niati. Bismillahirrahmanirrahim ngomong anak jangan imahlis mateng-mateng aja kemruku. Orang ngontes iki. Pamen kula garis bawahi bagaimana setiap kita itu isuk mbuh wis sing kerjane, isuk mbuh wis sing sip bengi aja kelalen niat loro nafkah kanggo keluar. Selesai. Walaupun kuning jero nek kadang sok dhewek ana cek sok karo bola kanca kerja, walaupun ning jero nek kadang dhewek sok ana serupiah sing ora halal mlebune awake dhewek, sing penting awale wis diniati ibadah. Metu sekolah bismillahirrahmanirrahim. Nang ngarep nurun apa kok kanggo keluarga. Mula ya iki wayahe mangkat kerja setengah 7. Ya wis lah. Walaupun kula iki momong utawa lagi ngetusi manuk ya bismillahirrahmanirrahim. Kanggo keluarga. Karena yo di suluk mana itu kita pernah kita bahas wong kuwi duwe warid ya Mbak
Ya, orang sing waris harus kerja. Kudu kerja secara zahiriyah, bahwa borong, bahwa macul, bahwa dan lain sebagainya. Ana wong sing diwarit kerjane niku boten kerja seperti kados dene umume manusia. Itu memang Gusti Allah. Bahasane itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Karena wong kaping 6 iku darahim pun atau rasul saben-saben barangan luwih saking hajat kang basa sarama iku panggonane setan krana sedune sira lamun sepi saking apa mongko bersih ati sira kan boten bisa. Masa ora ana duit bahasa urip dhek ora butuh duit kan boten mungkin. Lah mulane solusine ketika medal saking griya kita diniati ibadah dhateng Allah Subhanahu Wa ta'ala. Salah jenengan kalan lawange kaping 7 iku tomak tegese labu ing dalem hak. Lah iki sing nek tomak iki mau sing wong kakean pasien iku mungsuhe tomak. Iki hati-hati sing sok kadang sok nampani pasien iku terus kang catur iku banyune lagi laris-laris kali Mbah Toha. Itu lagi tren iki. Banyu wong kang catur. Tomak itu bisa masuk ke siapa saja mulane tomak itu sudah dipun-hati. Lho ya memang menung Gusti Allah niku gawe awak dhewe wujud menungsa itu berupa-rupa dalan, berupa-rupa godaan. Dibuka ngompoke karo kan catur ing 200 kok 100 lawan grundel lah selesai batal. Batal. Begitu kaya dene kang ngacok ing oleh cuk layan ngirim marang iki semene. Nah, pemain tomak itu mengharap sesuatu sing ora ridhone be awak. Bismillahirrahmanirrahim lawang kaping 8 iku al-buhlun kikir wa khauful fakir tegese kumat lan wedi pegel sing termasuk di antarane lawang mlebune setan lan lawang sing kedah dijogo yaiku lawang wedi mlarat. Ampun wedi mlarat. Iku termasuk iki musuh sing paling besar kanggo awak kula kali sampean kabeh kang mriki Mbah Yesus oleh darat nerangaken aja wedi pikir aja wedi melarat mula kita sedaya kedah ngati. Kepriye carane bahasane awak dhewe iku men isone berkah diniati kabeh kanggo arep golek ridhone Allah Subhanahu wa taala. Wis nyara kang ngundung ngono arep niat terus. Lah iku berarti dereng sampun kerjane nyara kang ngene panas terik ngaduk nang isor langit itu termasuk ampun iku dereng tekan perlu didalemi malih. Lah arep berkah kepriyong kerjane bae guru. Salajengipun lan lawange kaping 9 iku nyela-nyela maring madhab lan ningali maring makhluk lawan nginakaken. Nah, jangan sampai kita itu duwe kerep ati iki dadi ati sing rusak nganggep sepodo-podo luwih ino ngadeg dheweke iku duwe rasa karo wong liyan lan sepodo-podone dan awake dheweke iki luwih Lho kenapa Gusti Allah yang ngutus sing jenenge wali majdzub wali jadzab? Kenapa Gusti Allah ngutus bahasane kaya dene Mbah Musyafa, kaya dene Mbah sinten malih teng Semarang, Mbah Samud, kaya dene wong semacam kaya kathah wali-wali yang memang seperti itu termasuk juga pelajaran awake dhewe ora kena mandang rendah kanggo wong. Lan lawange kaping 10 iku ananggungaken ing wong awam kang ora jembar napa ing dalem ilmu ingkang durung lahir, ing dalem ilmu den tanggungaken mikir, ing dalem dadi Allah lan sifat Allah lan mikir-mikir ing dalem perkara ingkang ora dicikake akal supaya dimamang sira mongko kapan-kapan memang sira mongko dadi kubur sira kabeh. Termasuk sing hati-hati iki babagan akidah, atine dhewek iku kudu selalu dipun jaga iman, bahasa kepercayaan iman. Jadi kabeh iku kudu ditelan karo akal, kudu karo iman, iman. Terus malih aku semua angel panjang. Sira mongko kapan sira dadi kubur sira nah paling angel kita pegon iku mau. Engkang lah macam nurute kan bingung mae. Mongko wajib awam iku arep ketungkul kelawan ngimanaken awalan pasrah. Wis nomor 11 bilang. Nah, iku pun niku kados niku di antarane bahwa hukum dohir iku hukum yang kelihatan, maka kalian bisa mulai jawab. Ora ditakoni apal ngono rame kula niku nek kon maca kene bingung pikir. Sing jenenge hukum batin, hukum yang berkaitan dengan laku-lakune batin. Ini nek ana kang najib tak digawe gaya aku sing paling unik nek takon niku. Di antarane dua hukum, ada hukum dohir, ada hukum batin yang mungkin manfaat barokah makin. Amin. Lawan
diskusi lan tanya jawab yang berkaitan kali tema pada malam hari ini. Yang jelas kita seantara tawasul kali Mbah Soleh Darat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang. Amit. Nggih, monggo. Untuk acara selanjutnya nggih tanya jawab monggo. Badhe rencang-rencang ingkang badhe tanglet napa badhe nambahi kula persilakan. Kula tak usul riyen. Oh, nggih. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dasar utawi alasan kula usul nggih menika ngeten. Kita sedaya tuh lagu-lagu ingkang ten mriki nika gelem ora gelem bakal dadi leluhur tumrape anak putu kita sedaya nggih. Nggih. Ya, pramila kula ngusulake di setiap suluk tema lan hasil diskusi niku dipun catet. Lah mangke setahun sekali dipun bukuake. Ya ora panas. Iku usulan kula. Kaping kalih kula matur nuwun dhumateng Pak Kyai izin kula betul-betul matur nuwun awit pertanyaan kula sakniki sampun kejawab. Kejawab ngeten. Kula sering njaruh ten makomipun bapakipun Mbah Soleh Darat niku tansah dipun omongi kalih tiyang mriku utawi Jukunjun niku kedah saged ngendarat. Dari Mbah Darat niku saged ketemu ngendarat jebulane kok ngendarat niku nyancang ati utawi nyancang napa niki istilahnya nafsu. Lah niku nembe tebungar kula nggih matur saged dhumateng Yai Pak Izin sangat matur nuwun ngoten mawon cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas tambahannya. Monggo rencang-rencang badhe tanglet napa nanti. Betul ya, badhe tanglet napa? Mangke monggo. Oh, nggih. Monggo rencang-rencang niki kan masalah babakan ati. Biasanya sing cah nom sing masalah ladies babakan ati kena lagu jagenjing Ladies bumi Kang bumi. Ali ya Mamet monggo Kang Maen sing dari masalah ati gundah gulana pengen nganu kutut ya dipertanyakan nafsune nafsu berdosa atau tidak kutut nafsu kali kutut Iya. Lorian kan aja. oh nggih monggo Kang Nyato Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa namanya? Mau diterangkan bahwa salah satu inti nasab bahwa pentingnya nasab untuk mengetahui hukum zahir hukum batin. Kalau kita belajar memiliki kita sedikit-sedikit saya bisa memahami dapat hukum secara zahir batin itu lewat orang-orang soleh yang kita pelajari lewat kitabnya. Tapi ada banyak orang yang nanti mati ngeluru nasab keilmuan sing dari orang-orang soleh itu nggak ketemu. Kalau orang-orang yang seperti itu kalau belajarnya dari guru sakor nasab sing guru yang tidak bernama itu gimana? Dari pengalaman itu untuk terus menyimpulkan untuk kanggo pelajaran urip sendiri itu gimana? Karena banyak sekali nih lapangan wong sekarang di kesempatan seperti ini. Ternuwun. Memang ini pertanyaan yang bagus tentang nasab atau bahasa yang satu kan sanad ketika kita bicara pada bukti nasional memang ada pembahasannya ada sisi kewajiban tapi di sisi lain yang mau kebaran itu ya wong ngaji wong alim wong sembiang ya tak anggap guru sing sabar ngono bare maksudnya udan-udan nang daerah gunung anyesen bare bocor kon sabar oh sabar dilalah ya sabar tekan dieng bahasane ngene
Sisi lainnya ada memang yang harus konteksnya itu harus bersanad dan ada yang yo bahasanya koyo majelisan koyo piye kan majelis yang lain. Karena banyak juga koyo sholawat nariyah itu kan ora Kanjeng Nabi sing ngarang. Koyo sholawat Jabir yang diwaos Kang Toha kan ora Kanjeng Nabi Muhammad sing ngarang. Itu bahasane karangane ulama. Terus delok silsilah koyo hizib apa kok Kanjeng Nabi nganggo hizib. Pertanyaan saya simpel bae. Saiki kaya dene hizib bari, apa Kanjeng Nabi hizib bari diparang Kanjeng Nabi tahun sekian mboten wonten. Mboten Kang Rahman. Cuma ada yang memang harus teng mriku bersanad dan ada yang bahasanya kayak sanate kaya iki termasuk sanad. Kita sulukan nang di bidang dimanapun itu termasuk sanad. Nah, besok kula ora bisa ngundeli, Kang Dasori bisa ngundeli. Kang Dasori kurang kuat ana Kang Bidi. Ana Kang Bidin Kang Roman ora kuat, ana Mbah Leonardo dekat. Selesai. Selesai. Ya, tapi bahasa ada yang konteksnya harus bersanad secara bahasa iki dan lain sebagainya. Ya nek delok kalangan awam kabeh umum kabeh mulane kan ana pengajian Senin, ana pengajian Kamis, ana pengajian Jumahan. Wong-wong sing anane ketine alif batok ya men ngerti bahasane diajak sinau bareng itu termasuk sanad. Bahasane kaya kula teng kampung kula anake pengawasan Jumat Kliwon. Di antara wong Bentul itu sing mondok kan kena dihitung bahasane paling wong sedherek sing mondok kula tok. Lare bahasane nek arep secara detail-detailan ya wong-wong kabeh kudu ngaji manggon wae kula dari nol sampai selesai. Ya yang penting bahasa titik-titik ini ada sesuatu yang harus bersanad, ana sing nomor loro sanad sing kaya dene hubungan kata iki kaya dhewe ngobrol nang makmul, kaya dhewe pulang dan lain sebagainya, itu termasuk sanad. Cuma ada sanad yang harus kita populerkan, ada sanad yang lewat seperti itu termasuk sanad pengalaman enggak apa-apa. Enggak apa-apa, ya nyung pengalaman karo sampean tak titik sanad. Nah, di antara pertanyaan kedua nih, apa? Pertanyaan ping loro nih. Tunggal tok ae. Terus tunggal tok. Iku intine ana sesuatu sing harus bersanad. Mula nek wong mau sisip ora duwe sanad soke beda. Iku contoh ngono. Kang Muin ngamalake jebari nemu nang toko. Hizib buahri nundu aku wong dijoto dilakoni tanpa disanatake yo nek oleh sing ana mbene sinten? Bener. Google. Itu termasuk contoh. Kecuali ngene Kang Muin tuku kitab nang pasar digawa tenggang kula Kang izin naseh ngarep mulut puasa. Ngarep kepriye iku wis termasuk sanad. Utawa dalam majelisan seperti ini kok sing sering dibawa sholawat nariyah atau ulo atau Kang Tuha atau sinten kemawon pernah menerangkan keutamaan suatu ayat terus dilakoni terus nembung ya tak nglakoni sing kae iku wis termasuk sanad. Mana-mana kok ngacung nglakoni hizib buar ki ora malah wong sing ngropung gunungnya sing jebul kan bahaya banget. Cara beli sinten. Nah, itu sisi lain pentingnya sanad. Wis jane wingi. Masuk ke contoh seperti Kang Sakat mangke di logika akan malih. Yo ora liyo malih marah-marah Kang Rutin pengin saya itu angin. Puasa hitung dino hitung bunyi yo li semaput ra. Apa angin? Bukan nang sing Kang delok nang YouTube, delok mau Ujang Bustami ae ya wis maput maneh. Mas do iku diantara. Ini terus mangke dijabarake jam. Matur suwun Mbak Yai kali Kang Sato pertanyaan dan jawabannya. Monggo yang lain sing badhe tanglet. Nah, ini aman-aman enggak ada yang mau bertanya? Kang Wawan, Mamet. Ini Mbak Bune. Monggo. Monggo, Kang Guguk. Biasanya Mbak Tuel lagi. Menambahi. Napa badhe menambahi, Mbak? Oh ya, masuk. Jadi memang apa pertanyaannya gini Mbak ya izin tadi gini apa pengalaman orang-orang yang maksudnya orang yang rajin beribadah terus ya, rajin ngaji kadang kan kesombongan wah wong ora tau ngaji desa sore nyong level kan
kadang kan sampai muncul hal-hal penyakit-penyakit yang kayak gituan, atau bahkan yang sudah level di tingkat imannya mapan pun terkadang godaan itu kan selalu ada. Nah jadi karena level godaan itu selalu ada, entah itu baik bisikan atau baik godaan itu selalu ada, maka mohon antisipasinya atau gimana untuk sarana mengatasinya hal-hal yang berbau penyakit ati kados niku. Matur kasuwun Kang Acong, pertanyaan kados niku. Matur suwun Mbah Doa. Monggo Mbah Yein masalah penangkal niki. Tak kau diujah. Di antarane tombol ati ku ana pira 5 perkara. Yang pertama maca Quran, nek ora bisa manane ya maca Quran wae. Sing nomor lorone kumpulane wong-wong Saleh. di antarane ya pengajian dan lain sebagainya. Nomor 3 ne Salat wengi. salat wengi. Lakonono. Nomor 4 ne Zikir wengi. Dikir nomor 5 ne Oleh. selesai. Iku lakoni wae. Terkadang dia kan hanya mireng-mireng akeh tok ora lakoni. Heeh. Mau kapan selesai? Nah iku batu ati antane. Tombo ati iku tombone ati iku ana 5 perkara. Wis nganggo sing 5 wae maha dahsyat. Nganggo 5 wae maha dahsyat. Mula sebenarnya hakikate ketika ketemu wong alim iku ilinge mesti siji, Gusti Allah. Mulane sering ngomelu ngaji dan lain sebagainya, sering ngomelu majelis dan lain sebagainya. Selesai. Salat wae. Nek salat bengi urung ngrentekake ati ya berarti durung salat bengi. Lah mulane kenceng karo Kang Najib sampe nang WA pun ana kulkas liwat Najib. Karena iku mbok gawe pekeling awake dhewe. Bagaimana? Kulkas liwat iku mau Kang Roman marang-marang borong kulkas telu. Wong malah nang omah banting-banting gelas kan bahaya. Dia bisa Roman. Dolanan sok nang omah karo lurune tengok nang ngene kulkas. Sensos tengok. Itu sing jenenge penyakit ya penangkalnya ya di antarane tombok ati iku ana 5 perkara. Lah pertanyaane lho nyusak lakoni kabeh lho tapi kok ora negene maringan wae Kang. Ana sing salah di antara lakoni 5. Selesai. Itu ora usah bahasa sing ambil kita jawabannya sing paling kepenak. Lu sing biasa nggo selawatan kok suku-suku si tombok ati ngono wong tuwa-tuwa. Nah wong nom selawatan enggak ada. Mesti wong tuwa-tuwa muni motor karane. Lah pertanyaannya apakah dheweke wis nglakoni tombok ati 5 perkara? Ya. Salat bengi kadang tek dosan sulukan nyata lebih bengi sembayang bengi. Nyokoli online nek nyokor kan udah mesti beanan wis tekan rumah Kang dan lain sebagainya. Kok sing tengah apa iki pada melek ya. Turune kapan? Nah iku mesti hiburan mulane kaya dene HP dan lain sebagainya. Iki juga bisa menjadi pintu masuknya setan dan tergantung awake dhewe bagaimana nggone guna. Mana sing tau protes lho sampean HP ke mah online terus Kang. Wah goblok urung tekan ilmune. Urung tekan ilmune. Ya iku jenenge guyonan. Bahasa pertanyaane Kang Tuhan penangkale tombok ati kono 5 perkara. Apa kan wis dikir terus lah dikir iku dikir secara sing kepriye sik gurung nambeni ketika istighfar itu bener-bener ngakoni patuh istighfar cangkeme tok ya kurang. Selesainya hanya nang istighfar tok. Tidak sampai menyentuh dan menutup pintunya setan sing nang jero. Tekan nang antak. Nggih, ya Tuhan. Iku mawon tombok ati seperti tema pada malam di Suluk Gunung Pati, tombok ati iku ana 5 perkara. Selesai. Terus Nggih. Monggo Mbah Doa. Pripun? nggih. Tombok ati kelalan soalnya tombok ati iku lagune Jemu masalah niku. Monggo yang lain sing badhe tanglet. Kang Dasoi. Badhe tanglet. Mohon nambahi.
Masuk fokus badannya habis. Yang ngejaran langsung badannya. Oh iya. Ini kalau tidak ada pertanyaan. Karena siji riwayat itu sahih. Sholawat nariyah itu mau ketika awal-awal Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Ridwan, Mbah Abbas Buntet itu ada beberapa tokoh itu yang sebenarnya kunci ning sholawat nariyah. Kalau iki tang pundi kemawon nek bisa suluk iku sholawat nariyah itu belum di sanad juga sahih saking Mbah Ridwan Abdullah. Putrane Mbah Ridwan itu mau kan milu Mbah Asad Sanggal Arifin. Dilalah tahu kecantol nang mriku oleh riwayat tentang sholawat nariyah. Nyok sekolahnya sholawat Fatih ya boten ngono. Tapi kenapa nek ana pertanyaan sinariyah ora kaping-kaping telu karena itu menjadi nderekake dawuh para sepuh biyen yo gawe jagani yo paribasan wong akeh kaya ngene sing bahasa sing ketambah siji itu termasuk disambungan ya awak dhewe. Terus monggo nek enten pertanyaan tuh pun nambahi dan lain sebagainya. Ya nanti. Oke, kamu bertanggung napa? Tanggal kan Heeh. ngamal ke sholawat perlu ijazah napa mboten. Nah, Apa anggar weruh nang kitab diamalke ra apa-apa ngompo sholawat apa kudu ijazah dhisik. Paling nambah sedikit ijazah. Kenapa sebenarnya? Oh ya. Itu sing jawab kabitin nggih. Nek sepaham kula ngene, sak paham kula. Kula mau nek Habib Mungzir Al Musawake apa kitabe jenenge lalen. Nyatane ora topo ngono nacan nang kancane kula Muhyiddin Habib Mungzir. Nek sholawat Jibril tanpa guru oleh. Tapi nek kaya dene sholawat sing lintune kaya Nuridati kaya apa nek bisa wonten gurune. Nek bisa wonten gurune. Kaya sholawat nariyah, sholawat Nuridati, sholawat Fatih, sholawat napa kemawon niku nek bisa wonten gurune. Nek masalah ijazah ki ngene kang bahasane kang satu. Wis maling malah takone kaya Medoreti ya. ya iya memang bener. Nek ijazah ngene kang satu bahasane nggo gawe nyambungan. Cara bahasa wong hikmahe tenang apa kok kadang ana sing selamatane nduk, ana sing selamatane wedhus, ana sing selamatane ayam itu memang beda-beda. Nah, ijazah itu mau bahasane SK-ne itu mau. Sama kuliah nang UGM kan kudu duwe ijazah. Sama nglakoni padepokan Nurul Jati contohnya sampean ya kudu ana guru. Sampean ngamalake contohnya bahasane contohnya Hizib Suryani. Ya kan kudu ikinyong dinai kalau Kang Muin karena Hizib Suryani ora kena ditulis supaya sepisan roh kudu hafal. Jadi dulu Kang Muin itu dulu ijazah itu seperti itu. Ya cuma nek sholawat itu seperti gue nek sallallahu alaihi Muhammad wa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu ora dhewe mboten apa. Tapi nek model sholawat sing kaya dene sholawat Badawi Kubro sing dawane wonten malih sholawat napa kemawon nek bisa wonten sanate dumugi sing duweni sahibul sholawat iku mau. Niku nek bisa. Nek sing ora duweni sanad wis sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallam sayyidina Quran Iku beda malih. Iki terus. Terus ngaraman. Tunggu Kang wis Kang Atong. Senate YouTube kurang wayahe. Saya lewat ngenteni Kak Nana sing ngenai. Terus kadang kaya iki kan. Kadang nek tuku nang pasar kae kok. Oke, bangsane amalan-amalan hizib reko-reko nang burine ana tulisane saya ijazahkan semua yang ada di sini kepada pembaca. Itu wis termasuk ijazah apa belum? Oh iya. Iki tapi kan gak gampang ya. Nek bahasa kuwi kan anak ijazah anak ijazah kos. Ya memang kaya semua kitab itu mesti nek kitab amalan loh, kitab amalan itu nek karo kitab-kitab oke, ya tasawuf dan lain sebagainya.
kitab amalan ya semua kitab memang wonten tulisane kados iki. Mung wae nantinya ketika ada sesuatu sing konslet siji sing tanggung jawab kan loro ne kadare sing beda. Nek cara iki silahul mukmin lakon itu misalkan 100. Nah, iki ora ntimu. Satu silahul mukmin langsung tuku ning Gramedia. Yo silahul mukmin puasane kabeh. Tetep kekhawatirannya aurat-aurat yang masuk tidak ada yang mengontrol, satu huruf tidak ada yang mengontrol. Nek ana konslet sinten sing muin konslet selesai. Aja muin konslet iki umpamane contoh. Ya contohnya memang contohnya iki. Karena kalau ngomong muin konslet ya contohnya muin konslet. Lah kang muin terus konslet. Ya sing ana ngunjuk sih. Sekarang kan banyak contoh mulanya kulo paling oke agar anak pasien wah ya amalan konslet wah sungkannya itu nembusi dan lain sebagainya ada selamat cara Jawa kan ada selamatan dan lain sebagainya kena anak rambut sedikit ketika tirakat kudu diluru kan mumet saya lo yang uang Bandung pernah sama nyuwun pinten mawon tak layani padahal pilih juga kuncinya rambut geleman teman kan luru rambut tiga iki sing iso nambini gue ora karena dia mengamalkan salah satu hizib konslet lah nyatanya bapak arep bos tekstil asline rambutnya wis ketara ning nganangen ketemu nih diri sak njaluke jaman semono kok wis began men diri sak njaluke wah iki nyayai apa iki ya itu pelajaran yang lawak dhewe bagaimana tentunya jagungan kecuali ngene kaya dene donga Nabi orang-orang tertentu yang kasab dan lain sebagainya yang kaya donga Allahumma ubud kan Mbah Dalhar langsung saka Nabi Allahumma hujan beras remis duit Mbah Pisti saka Nabi itu beda malih beda nek marah-marah kang acong ngarang sesuatu wong Nabi Khidir ya itu mangkene kan nomor terus yang acong iku contoh mawon teman-teman ya sekarang mah nah sampai seru babu seperti itu Kang Roman untuk kanca-kanca. Babu. Apa? Anu Kang, kalau saya pernah dapat di YouTube itu kajian pustaka bahwa kalau ijazah itu iya itu lebih baik dengan publik karena kalau perorangan nah iya ini ngapus ora ono sing ngerti ngono kayak gitu. Jadi oh iki wis tak ijazahi cung wis kabeh tak ijazahi bareng-bareng kayak ngono kayak itu gimana? Kan padha sing ngrungu pun ya padha ijazah padahal nek kan konteksnya pengajian umum. Nek sing berbau kaya dene amalan-amalan yang tidak berefek sih belum umum. Tak jayake umum. Tapi ada pengalaman neng daerah neng tangga kula niku sing bebek men tau ana wong edan darail khairat. Dan ana sing maneh bocah 3 tahun ora gelem metu omah tirakat manati 41 dina. Ya bahasane ngene kan. Ketika ditambani dilantarake memang ora ono sing jodoh lho bila. Kecuali saya ijazah kan ki mau sekolah ijazah itu beda malih. Bersembiang mau salam nasroh, bersembiang mau sekolah. Kita ijazahake kabeh sing ngomati ngaji ning kene sing ning dunia sosial tak ijazahake kabeh. Itu memang selesai. Tapi ketika berbicara masalah kaya aurat-aurat yang memang ada ketentuan tersendiri ketika kak biasanya orang ditonton tenanan saya ini kebanyakan pernah ada contoh-contoh yaitu konsone nyong dhewe ya konsone dhewe ketika tirakat itu dilalai ada sing ora bukan niate dhewek wis ada kesembuhan dan lain sebagainya kan kula mboten ngertos sing contone tak ijazahake kaya dene surat iki kulhu waca sing meneh iki Fatihah waca sing semene itu enggak apa-apa tapi sing berbau-bau rada hikmah itu kan ana bidangnya juga kang bikin itu nek bisa ya ada ijazah khusus nah kamu lu ijazah punya cukup barang nang awake wong salah nggon kowe praktek bahaya maning orang malah ngetokno malah klepuk-klepuk nang kan bahaya malah bahaya malah ya seperti itu teman-teman Tanggi apa Kanji? Moga nun sewu dan kalau kan nanti menyerang umpami kita ngaos penapa ten salah kuliah dulu itu dan tradisi tenuwetan itu yen guru dereng
maringi omongan nang kowe saiki wis entuk ngamalke ngelmu utawa ngijejake ngelmumu. Lah, belum sampai ada kata-kata seperti itu. Lah, kados umpama kula niku mboten mangertosi sedone yai. Lah, terus apa selamane mboten diamalke dinggo kiambak kados sedon napa pripun niku? Oh iya, paham pun. Tem iki wonten malih kok. Niku mawon napa Niku men? nggih. Ora kelalen. Biasanya yang berbau ilmu hikmah. Memang dan berbau ijayaan memang kadang guru tapi orang oleh ijayah. Kaya kula manakib memang tidak boleh mengijayakan salah satu manakib. Nah, yang dua boleh. Orang oleh itu nurul enggak memaca dhewe karo umate tidak boleh mengijayakan. Terus di antara malah banyak amalan-amalan kecuali ilmu-ilmu kaya dene ilmu rasa kaya ilmu yang berbentuk kanggo keseharian dan lain sebagainya kadung guru meninggal sing boten apa-apa selagi boten ilmu kehikmahan. Nek poin kula sing ilmu-ilmu tentang kehikmahan. Sampeyan ngerti desa Jembangan sing nang kene ngerti Bawang? Bocah Jambangan iku Nurul Ijayah ceritane yo memang edan kok si dino iki. Dheweke belajar ilmu hikmah karo seseorang yang belum mendapat izin dari gurunya lagi untuk menjadi guru. Mursyid bahasane lah, mursyid dalam ilmu hikmah. Yo memang yo dadi mboten waraset dadi sampean kuwi tirakat sekian hari dan sekian hari. Dilalah ngono lho, kenang dilalae. Barang ditelusuri ternyata si guru niki dereng angsal izin mengijayai. Sering terjadi lho. Lah nek ketika nyukur ngono ya wis gorong oleh waca dhewek karo waca dhewek. Lamun diamalake contohnya masjid, majelisan boten apa. Nah contohnya kados guru wis ninggal, guru ana wasiat apa-apa selagi itu tidak ilmu iki anti bacok sing boten apa-apa kan kaya ngono. Misalkan ilmu kawruh, ini cara ini sing boten apa. Seumpamane orang minat karo ijazah piye? Ora ngono ora. Sah-sah wae ora. Orang minat karo ijazah berarti orang pengen ngamalake itu. Ora apa-apa. Contohnya tidak tapi ngamalake ora? Ya ora, masa sebuah Dine ijazah tapi ora. Dinai apa jaluk? Ya dinai semua dinai ora dilakoni. Nah, soalnya hukum jaluk karo dinai itu. Nah, jaluk. Ya. monggo. Nyong jaluk, nyong nyamale nek ora dilakoni itu berbahaya. Nah, maksudnya bahaya ku hukumnya ora kena bukan dosa. Tapi nek dinai yo grecak nawayan ngono. Ki wis rumati itu kan rumati yo urusane sing enak yo sampean tapi nek anu mbah tunggang mriki kula nyuwun kenang-kenangane. Berarti kula nyuwun kenang-kenangane siap njo. Jaga. Ono kuwi seperti itu. Tapi nek bahasa Kak Diwa kali Kang Catur itu lagi wah awak kembang dolan oleh keris itu Kang Catur. Jadi iku wis terserah mulai dinai iku wis terserah Bibi. Dino kula sowan dateng Mbah Bibi kok di marah-marah iki catetan diamalake Kang Nyong sok lawannya tidak ada mata ora tak diamalake pisan ya ora mah ora Nanti. kecuali Nyong tenggen Kang Dasori anu selambah niki silaturahim kabeh kali nuwun sampai subur rezeki dinai wis njaluk nemen-nemen iku beda malih antara diberi dan meminta itu hukumnya Beda. Monggo sing tadi ya takut oleh nika iya itu penting iku nyalang ijazah. Monggo Dayit. nolong ijazah iki posisinya keberita Kang satu Mama ana wong jejeg guru. Aku ngungu. Ayo dulu. kok gedhe ta nang film lampir apa sing kitab Somalang huruf anu nek masalah itu nek bisa ya ditaseh mah Nyong winginane krungu ngajine sampe lho nyong ora mangkat cuma liwet kon macawake itu priye kan nyong genah malih ditakokake malih urung nang sawah seprewengan kan bahaya ku sing diwelehake sing enek mulai itu waca setahun kan ora suge wake ae kan bahaya mah nek bisa ditakokake malih kali sing ngawas itu Dianu den tak den arep terus ketek putih malah terus monggo ketek rembes. Gus
Padha prene di rono. Di prene wong lak kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya menangkap dari dua sisi makalah. Yang pertama dari Kang Satur bahwa ijazah itu kalau bisa di publik, jadi bisa disaksikan. Kalau seandainya itu ijazah ada apa-apa itu bisa dijelaskan dengan publik. Satu, yang kedua tadi ngendikanipun Mbak Yai ada 3 unsur kitab, tapi yang satu tidak bisa diijazahkan, yang 2 bisa. Mana itu? Karena ini adalah publik yang bersumber dari Kang Satur, ada 2 kesempatan. Bagaimana kalau dalam forum ini Mbak Yai memberikan ijazah? Ini bukan suatu permintaan ya, bukan suatu permintaan, karena ini tidak wajib dikabulkan, hanya sebatas keluh kesah, bahasanya kok curhat. Kenapa saya sampaikan seperti itu? Pada suatu saat ketika suluk itu bertepatan dengan tanggal 11, jadi kita bisa rame-rame membaca manaqib tersebut, karena kita sudah mendapatkan langsung ijazah dari mursyidnya. Bagaimana kira-kira dari apa yang saya sampaikan tadi? Monggo hanya satu saja. Ini enten Yang pertama, kenapa bisa ngerangake ijazah di publik? Memang ini ada praktek-praktek spiritual yang khawatirnya ada pembohongan itu seperti itu. Tapi kok sama nek hataman itu dulu gini habisnya sekian tuh, saya banyak menemui pasien-pasien yang rada oleng karena ketika tutupan kan harus menyediakan ayam dan lain sebagainya. Ya itu memang kalau memang itu untuk suatu syarat sih sah-sah mawon, karena saya juga pernah memakai apa Kang? Masih timbul pertanyaan. Contohnya seperti ini. Sampai malam terakhir aja turu, tapi tetap buka biasa. Mau turunnya wis lewat jam 12. Saya memakainya seperti itu. Kenapa? Nah, bisa di publik, nggak bisa ketika atau aneh, khawatir ada pembohongannya. Karena praktek-praktek spiritual akhir-akhir itu bahasa membahayakan. Ya gini contoh pemindahan janin dan sebagainya, winginane kula teng daerah Garung. Putih Garung. Wonosobo. Iku lahiran iku sesuk. Lahiran kudune iku perkiraan sesuk, ditunggu sampai 3 hari sampai seminggu malah wetenge kempes. Akhirnya terpaksa kula ijo-ijo kula pangkat. Ini pengalaman. Ketika wis ketemu tuh 70 juta maharnya memindahkan janin. Lapang gojokone ora kalah saing maning. Saman pengen bali. Saman donyane akeh SKJ turu. Wis ku nek corona aman tapi sampean kudu haji kabeh sekeluarga. Ke masjid kurang cor. Ku kudu dicor temenan dilalah winginane wis kudu cor diri haji. Ya parengana kula kalih sampean enggal ketularan. Amin. Teng Garung. Karena Wonosobo itu kan kula niku kelingan Gus Muafik. Gus Muafik tau nerangane keilmuan awal sing aneh-aneh iku ning daerah Wonosobo temenan. Wah iki bahaya iki ora hati-hati iki. Wis karo ya itu sebagai pengalaman karena memang karena ada harus dipublikasikan ya. Kenapa nek kena intrik ilmu spiritual kan nggak mungkin di panggung sih kamu. Nah itu kenapa kita harus berhati-hati mencari guru dan lain sebagainya. Nah itu kan kadang kita sering mengalami praktek-praktek seperti itulah bahasa. Nah saya ini mindah bayi 70 juta saking nih pengen duit. Wong sugih. Wong esuk. Nah, iki nek bali maneng gelem haji dan lain sebagainya kan nyong oleh-oleh masjid ya kena Gus Sembayang 5 waktu masjid Gus ya. Nah, seperti itulah. Itu contoh kemauan. Nek masalah manaqib dan lain sebagainya, mbok itu kan Kang iki wis duwe kan ora bingung Pak. Nah, kena ada 3 manaqib sing setunggal mboten oleh yo mangke kalih dong kendo-kendo rasa lebare forum lah. Bukane kak kula iwit soalnya nang mriki awak dhewe njogone iki ngono. Cuma nanti suatu saat nanti
wis diskusi karo kantor oleh kanca-kanca pembukuan yang wonten. Cuma nek nang Sorban Mal iku nek ora tau ijazah, aku ijazah akeh-akeh ngono apa ora gila. Lah, penting istiqomah niat. Tapi suatu saat Kang Dasori ini tetap gak dijawab seperti itu. Nah, ya harus mari. Soalnya Kang Das itu gudang mana tuh? Belum kan orang enak malah gitu ya hilang. Tapi Kang Das ini termasuk pertanyaan yang sangat bagus. Memang nek mana itu nek teng mriki kan hanya teng Sobowangi kali teng Getas. Itu yang khusus Google pembacaan macam. Mungkin nanti kalau di Kang Das pas 11 ya tetap kita membaca mana. Cuma nek tenggen Suluk Sobowangi kan ora 11 ora apa memang memang jalurane mana. Nuwun. Matur suwun. Ijazahnya napa dikin Pak? Oke. Mungkin kayak orang belani join, belani ini malah cong. Ya jam berapa cong? Jangan malam. Masih 15 menit boleh. Monggo pertanyaan terakhir niki. Monggo Bang Manto tanglet napa? Oh, mboten. Ngantuk kok. Terus Takon mau nyolong ijazah. nyolong ijazah. Ki dicatat ki pertama nang sore kan. Pertama takon ki lho. Nyolong ijazah. Nyolong ijazah. Ijazah. Nah kalau nggak ada dari Kang Toha untuk Oh, nggih, monggo Mbah Yai Toha untuk kesimpulannya. kesimpulan Oh, Mbah Yai Toha. Monggo. Oh ya, terima kasih karena malam hari ini suasananya sadu dan gerimis alhamdulillah udah teko kabeh. Jadi di sini sebenarnya masih malu-malu kucing semuanya sehingga Ki Pak Isin pun jadi grogi. Jadi karena ini menjadi forum bersama ya artinya nanti kedepannya kegrogian, kemalu-maluan, takon mesti disalahake ini dibuang karena yang penting bertanya itu melatih mental. Nah, artinya karena ini menjadi forum bersama belajar bersama, yo saling mengisi pengalaman dari pengalaman mungkin Ustadz Didin tau dijazih sapa nyong tau dijazih iki tapi yo sing ditokae iki sing renyah-renyah wae sing khusus-khusus disimpen dhewe. Tapi berbagi pengalaman. Jadi besok lagi kita berbagi pengalaman dari karena punya rata-rata sudah punya guru khusus semuanya lah. Malam hari ini memang kupas tuntas ya artinya bukan kumpas kita mencoba membuka ruang antara hukum dohir. Nah hukum dohir kan memang tadi kita sampai tidak membaca bahasa hukum dohir itu lebih mudah daripada hukum batin. Nek nyolong gue hukumannya neneng Islam jare dipotong tapi neneng Indonesia di penjara. Jadi itu tadi belum dikupas sebenarnya. Nek bahkan sampai Gus Res kalau takon nyolong ijazah. Ini ngeri maning. Ngelamar kerja. Lah jadi memang hukum batin memang kadang kekuatan keimanan kita jadi meningkatnya iman itu memang terkadang hukum-hukum di kebatinan itu rentan akan godaan-godaan sing ora umum bahasanya. Godaan batinnya sendiri saja itu akan sangat terasa karena semuanya menjadi hawa rasa persoalannya. Jadi tapi paling tidak kita sedikit membuka tentang hukum dohir, hukum batin ini nanti kitab Munjiat karya Kiai Soleh Darat ini mohon untuk bisa berlanjut tidak hanya dibuka tok di awal tok tapi bisa berlanjut yang nantinya bisa kita memahami bahwa karya Kiai Jawa Kiai Soleh Darat ini kita bisa paham yang tadi sedikit demi sedikit sudah dibuka awal di Suluk Kayu Langit
Karena ini sebelumnya karena tabarukan kali Mbak Ibrahim Sam'an, karena dulu di sini ada sejarahnya juga tentang kayu langit sendiri, sehingga di sini namanya Suluk Kayu Langit. Jadi kita tetap tabarukan, ada majelis, ada makam aulia. Muga-muga ya dhewe oleh kecipratan barokah Mbak Ibrahim Sam'an. Amin. Mungkin itu nanti mohon Kang Catur untuk bisa mengarahkan nanti, biar nanti bisa gantian yang mengisi materi. Ada imbuhan paling tidak ada Ustadz Rohman, Ustadz Didin, Ustadz Dasori, Nawabul khusus pengisian perut nanti Mbah Bu kan punya sekolah maksudnya. Karena pengalamannya Mbah. Ya mungkin itu nanti Kang Catur bisa mengarahkan. Terima kasih dari saya. Kesimpulannya dohir dan batin itu artinya yang saya pahami adalah bahwa perilaku kita itu yang bisa dihubungkan dengan ruh itu nantinya akhlak yang baik. Tapi ketika perilaku kita belum baik, berarti ruhnya kita belum baik. Nah, itu menjadi gambaran kita bersama. Terima kasih saking kawula, mangke nek wonten imbuhan saking Mbah izin atau Kang Catur kula monggo. Oh ya. Jadi saya belum koordinasi dari Kang Imam karena kemarin ada pembuka internal hari dan harinya yang ini belum saya temui lagi. Tapi kita tetap nanti nunggu besok Kang Imam udah ngabari belum ada pergantian hari dan apa ngabari Mbah Tua Baturung saya belum bahas. Nek malam setule jelas di lemah teles kita nantikan kulkasnya Kang Najib. Nah, malam minggu itu nek sing kersa lega ajeng derek santri kalong nanti wonten kula Mbah Tua lan khususon nanti iki lagi jebak-jebakan kula Mbah Pri Mbah Tua iki tema itu kita rahasiakan semua. Iki lagi lucu Mbah Pri ya gayane arep ngumpet nang kula ya lagi bingung. Kadung posternya disebar ke isin temen yo nang bawah asline. Waduh iki luput maning pangkemen kula asline ya engko sistem politik siapa yang menang? Apakah saya, apa Mbak Pri, apa Mbak Tuhan? Caranya seperti itu. Jadi untuk malam minggu itu spesialis banget buka sejarah Batam khususnya Bawang tanpa konsultasi dulu sama sing apa biasanya kan pokoknya nerangake iki Mbak Pri sampean iki ne iki ora. Nanti akan suatu pertandingan yang sangat heboh itu pada malam Ahad di gedung MBC Bawang. Nantikan. Saya kok sinjong karo Mbak Tua biasa curhat iki ora. Spesialis untuk malam Ahad. Cumanya sing rada Coming soon. Pamflete disebarkan esen akeh. Coming soon. Pak izin wajah esen mana fotone nyombaran dan ngenyake per. Ya. Waduh wis. Kula wis usul. Ya wis usul kali kamu tinggi nyok masih dilebok Mas. Ora dadi Kang wakatu esen wis ora apa-apa. Tapi yang paling menarik Mbah Pri arep ngetokake susu ora tau ditokake ning Batam ora tau dung-dungan ora tau ku jarene. Bang Toha wis menyiapkan sing delegasi khusus. Nah, ini kok permainan politik saya itu akan lebih canggih loh. Ya. Pertandingan sangat sengit ya. Karena ini acara Indo dan Sarjana. Iku nek sing lega munggah acara gasik barisal tahlil dan sebagainya terus bedah sejarah niku wau ya mungkin hitungane sama satu pada lancar. Amin. Lalu ya sebenarnya getas tapi ini dari mantan korban paling inti tentang lemah telas malam itu nun yang kacang Nggih, matur suwun. Kangge ancang-ancang sedanten. Mari kita tutup acara pada malam hari ini dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.